Ini ki usum corona. Mosok ya untuk wong merantau balik neh. Niki aja bingung lho wong neh. Sopo ya sing tak jak. Lah apa per? Nek enak ngopi ae ayo nang warung. Yo Gus, lagi bingung aku iki. Bingung lapo lho per? Aku iku kowe mat merantau dikon luru wong. Kowe gelem tak jak? Yo gelem ah. Nggo gawe ra gelem. Gelem tenan apa ora? Iya. Yo lek gelem kalau kowe bali nyapno barang-barangem, engko awan mangkat. Tiket tak tukoko. Wawan. Heeh. Yo tak siap-siap aku mepet men lho, Bos. Ya yo iki dadak soalnya iki. Yo siap. Temenan iki. Wes, alhamdulillah wong iki arep tuku tiket karo bayar utang nebing biar ditagih nang akhirat. Isu-isu musikan, Instagraman, karo ngenteni kiriman. Wah, ini iki wong sugih tenan. Nongkit Pak. Wis ben kesusu aku iki. Ya ayo wae ngopi. Wong kok penyepno barang kok. Barang opo ape nanti kowe? Merantau. Kesusu aku ah. Tidak peri. Wis gua ger nganu kok. Ngomongno kanca-kanca ora iso pamitan kok ya. Wes ah. Nanti ditakak dilali kancane lho. Iya. Kowe tak sayang tegane malah hilang. Beluk Israel isu-isu musikan kok uripe kok wong sugih. Sianane ae. Woi. Kayak Lihat-lihat wong ae kowe iki. Apa? Aku lagi pusing, Jon. Mikir apa lek? Pusing kok mikir. Pusing aku gara-gara mikir kuwi dadi Diam. Kowe gelem tak titipi? apa-apa mak. Tak titipi duit. Lah apa duit wis akeh mbok titipi ya. Duit lho, bayaran tobing soalnya aku ki kok awan wis perantau karo Bagus. Lah wis nggo sangu wae wis tak bayare aku kok. Lho. Temenan ora? Duit kuwi lho ra entek-entek. Aja ngene, wah ngene iki ya. Lho tak mbok neh sangunem. Kalah. Bayaran tenan lho. Wis gampang piro, Mang? Sithik ya. Piro? Ya 2 juta lho kok. Lah aku tak bayar 3 juta. Ya wis. Ngene boleh sampe ya. Lho, Ya wis. hati-hati. Engko aja kangen aku ya. Ora, kowe mati ora dadak. Ayo. Wah. Ya, krek arat. Lumayan aku dibayar Jono. Beruk Israel. Duitku ijeh. Akeh diku. Itu tiket yang bisa luwah-luwah iki. Masuk lah. Waduh. Wes nunggak pirang sasi ya aku tanggung ning Jun iki. Aduh, mana dicotosi Jun kene aku. Aduh, urip kok ngene lah. Ngene kene. Nganggur terus yo, utang ra lunas. Solusine yo kudu lur kerjaan iki. Mon. Mon, ayo mon lur kerja mon. Dompet. Wah, masuk iki. 1, 2, 3, dan seterusnya. Masuk iki gue bayar utang. Tapi jare mbokku nek barang ora nggone dhewe dikon balekno. Tapi aku lek kepepet butuh kanggo bayar utang necun.
lumayan sih ini. Tangguh bayar utang. Cipo ora. Cipo opo ora yo? Alang gua ngger cipo ah. Salah dhewe dompet tiba-tiba ana kon duit. Saya mangkat cacat. Saya. Kok gak ono? Di dompetku. Kok hilang? Aduh. Ini kira gue tuku tiket piye niki? Dompet malah hilang. Hilangi gue ngendi, Man? Aduh. Ini caranya ngalamat ras mangkat. Apa sih mau lepas? Katok. Ye. Bisa aja. Melunasi hutang piutang saya. Ya wis kurene kok. Suwan. Enggak pirang-pirang dino. Kasih lah. Yo, orang lain pas. Ini yo, lunas yo ganti yo. Yo, lain kali utang ini aku yo. Yes, gampang. BTW, siapamu? Apamu? Karti wae. Wah, gero aku kok. Ki ngono iki. Wis apa le? IP. Oh, IP. IP. Pam apa ya? Tahu ya? Dumble. Assalamualaikum. Santun. Salam. Piye ini? Lah ya apa mangkat? Ya malah siap-siap iki piye? Mangkat gembung bledos no. Dompetku lho mah hilang. Mbok apusi aku, Pak. Kakean sing ngapusi ku sapa? Ya aku gak isin iki wis tau wong tuwa apa pengen merantau malah rasido. Masa kowe tok Gus sing isin aku arep isin lho bosku. Kamu no terus apa ngopi ae aku. Ngopi. Cak kok. Ya lagi kesusahan mah seneni. Mbok diwangi. Wah, betul wae timbang isin. Iya, mawang kok bisa.